kudu manjing samudra tulya dreng. Ayo Pandhawa ngebyuka bareng lekane atiku. Wah, nek buta gemprong-gemprong suaramu. Sapa kowe? Prabu Kalandaru. Putra siswane Bekawan Sukma Lawung. Sapa kowe? Werkudara. Kowe tunggale Pandhawa. Apa adamu? Pancen kowe sing tak goleki. Manut pangandikane Sang Adi Penemban. Kowe kuwi wong Sukerta. Manuta. Patimana jero